Sekali. Lupa. Ini kancane lek damis di biyen. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo si Gimpul. Piye kabare lur? Sehat-sehat wae to? Karo ngopi. Iki aku apa gawe? Capcay. Nih. Kita siapi brambang bawang. Ini dok kuntul, dok manu ini sayuran. Oke, lanjut tonton terus video ini sampai selesai. Iki kancane lek damis di biyen. Nah. Iya. Menawa ketularan lek damis. Amin. Lek rumane ge male lek. Damis. Apa aja ya? Melok iki lho. Karo ponakan. Melok review. Melok review. Capcay. Capcay ala makruh. Sing mam Mbah Sum iki. Bismillah. Mantap. Mantap ya. Mumpung urung poso. Mumpung poso. Ngerti. Menambah kolesterol sih. Dok baru, Pak. Heeh. Anu, kacer. Kurang apa guys iki? Wes enak. Oke, Lur. Ayo di review makanan sing wis dadi ya. Panganan mau. Masake rong tau anu, Mbah. Lho, Mbah YouTube Mbah, jenenge sing kumpul. Iki ana bakso. Langsung lae, Lur. Mangan enak. Santai ala. Lali kupuk dar YouTube kul si Gimpul jenenge Mbah tak pendelok Lali di subscribe Mbah
dulur kebosan dulu aku makan dulur terus nonton video kayu ya itu terus video apa sih bakal tak oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.